Wa Ibnu Umar lan saking Ibnu Umar kala dawuh sapa Ibnu Umar dawuh ing lamma tuwfiya ing dalem semangsane sedo sapa Abdullah bin Ubay Ja'a mongko teko utawa sowan sapa ibnuhu bapake sapa ibnuhu anake Abdullah bin Ubay sowan ila Rasulillahi maring utusane Allah. Faqala nuli dawuh sapa ibnuhu dawuh ing uktuni paring sapa tuan ing ingsun omi soka ing baju kurung tuan ukafinukah mongko ngain ngafani sapa ingsun ing Abdullah bin Ubay ing bapake kafinuka mongko ngulesi utawa ngain ngafani sapa ingsun ing Abdullah bin Ubay faqtahu nuli aweh sapa Kanjeng Nabi ing ibnuhu iyahu ing iya komi soka muttafaqun alaihi muttafaqun alaihi hada dikisi utawi iki hadis iku muttafaqun dan sepakati apa alaihi hadis. Jadi anake Abdullah bin Ubay sowan nang Kanjeng Nabi, soalnya bapake sedo. Sowane iku njaluk baju kurunge Kanjeng Nabi, njaluk serbane utawa njaluk selendange Kanjeng Nabi. Digawe apa? Digawe ngain kafani bapake. Dadi tabarukan nang Kanjeng Nabi njaluk baju kurunge. Nek bajune Kanjeng Nabi niku lak modele kaya nek cara wong Arab lho baju iku langsungan ngene kok. Dadi njaluk baju kurunge digawekno nang jasate bapake. Lah iku tabarukan nang Kanjeng Nabi model ngoten niku oleh. Cara sampean misale kepengin tabarukan sampean njaluk nang kiyaine, njaluk sarunge misale digawe ngain ngafani bapake sampean sing mati gak apa-apa. Terus mantun ngonten kekurangane engko digawe kain kafan. Lah ngono iku gak apa-apa. Iku kaya anake Abdullah bin Ubay sowan nang Kanjeng Nabi njaluk baju kurunge digawe ngain ngafani bapake sing sedo. Iku hadise sahih. Wa Ibnu Abbasin lan saking Abdullah bin Abbas anan nabiyastuhune nabi. Iku kala dawuh sapa nabi. Dawuh ing ilbasu ngangguhna sapa sira kabeh min syabikum saking pira-pira pakaian sira kabeh utawa nganggo sapa sira kabeh min syabikum saking pira-pira pakaian sira kabeh albidi kang putih fa innaha kronos tuhune syabukum albidi iku min khairi syabikum luweh apike pakaian sira kabeh wakafinu lan ngain ngafanono sapa sira kabeh fiha ing dalem syabikum albidi mautakum ing pira-pira wong mati sira kabeh rawahu retaken ing hadal hadis sapa al-khamsatu imam 5 ila Nasaiyu angin Imam Nasai wa sahahahu lan ngarani sahih ing hadal hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi. Tadi iki sing gelek digawe ulama. Klambi sing paling apik iku warnane putih. Makane nek Jumatan iku sunnah gawe klambi putih. Majelisan iku kebanyakan ya gawe seragame klambi putih. Soale khairu siyabikum. Begitu juga nek ngain ngafani iku sing apik ya gawe kain kafan sing putih, gawe kain putih. Kecuali nek kasus tertentu kaya tabarukan iku mah.
Tabarukan ana wong sowan nang Kanjeng Nabi njaluk selendange kan yo gak mesti putih. Tabarukan iku kasus tertentu. Tapi sakliyane iku nggawi yo sing warna putih. Tadi kain kafan kan warnane putih, digawe bungkus wong mati niku. Soale iku paling apike pakaian warna putih. Wan Jabir lan saking Jabir. Kala dawuh sapa Jabir? Dawuh ing kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing idza kafana ing dalam nalikane ngulesi utawa ngain ngafani. Sapa ahadukum salah sijine sira kabeh, sapa ahadukum salah sijine sira kabeh ngain ngafani akhahu ing dulure ahad. Akhahu ing dulure ahad utawa keluargane ahad. Fal yuhsin mongko becik gawe ya bagus sapa ahad. Gawe ya bagus kafanahu ing kain kafani ahad. Akhahu kafanahu ing kain kafani akhahu sing mati. Kafanahu ing kain kafani akhahu. Rawahu ngretaken ing hadal hadis wa Muslimun Imam Muslim. Jadi ketika sampean golekno kain kafan nek iso golekno sing paling apik dhewe. Cara kain kafan warna putih sing apik dhewe apa maneh digawe dulure utawa keluargane. Soale ngekeki kain kafan iku pemberian terakhir nang dunya. Cara wong mati pemberian terakhir niku lak ya kain kafan niku. Dadi nek iso golekno sing paling apik dhewe. Iku pemberianmu terakhir. Mantun ngonten kan wong wis mati. Mantun ngonten kan wis ninggal dunya. Nek jek di kain kafani kan posisine roe jek nang dunya. Makane iku diarani pemberian terakhir. Lah pemberian terakhir ku ngekeki kain kafan niku sing paling apik perintah Kanjeng Nabi. Fal yuhsin. Dadi golek sing paling apik dhewe. Utawa nek iso iku nek sing mati iku wong apik kaya kiai misale. Ayo kain kafan iku kadang mbek keluargane durung disiapno. Lah iku tabarukono. Dadi santri iku tabarukono tuku kain kafan sing apik dhewe engko kekno. Nek durung ana sing nyiapno kan biasanya kan mesti digawe kan ya sing pertama kali di ketok iku. Lah iku tabarukan ngono. Santri misale ana kiyaine sedo. Lah ngoten niku langsung siapno kain kafane. Sedang budal golek kain kafan sing apik dhewe hormat nang kiai ku mang. Soale biasane iku gurung ana nyiapno biasane. Disik-disikan sing dhisik ya iku sing digawe. Nah, ngono nek iso gawekno utawa pilihno sing paling apik dhewe kain kafan iku wae. Soale iku pemberian terakhir. Wan bulan saking Jabir. Kala dawuh sapa Jabir? Dawuh ing kana ana sapa nabiyun nabi. Kana ana sapa nabiyun nabi. Ana iku ya jema'u ngumpulake sapa nabi. Ana iku ya jema'u ngumpulake sapa nabi. Ngumpulake baina rajulaini ing dalam antarane wong lanang loro. Baina rajulaini ing dalam antarane wong lanang loro. Min kot selai Uhudin saking pira-pira wong matine perang Uhud, saking pira-pira wong matine perang Uhud. Fi saubin ing dalam pakaian, wahidin kang siji. Sumayaqulu nuli dawuh sapa nabi, dawuh ing ayyuhum utawi endine sahabat iku aksaru luwe akeh apane akhdan ngalape utawa apane akhdan apale lil Qur'ani maring Al-Qur'an ya fayuqaddimuhu mongko dhisikake sapa Kanjeng Nabi ing aksaru akhdan lil Qur'an. Mongko dhisikake sapa nabi ing aksaru akhdan lil Qur'an filahdi ing dalem luang landak walam yughassalu lan ora den dusi sapa kot selai Uhudin walam yusolli lan ora den solati sapa alaihim kot selai Uhudin
Rawi ngretaken ing hadal hadis wal Bukhari, Imam Bukhari. Dadi iku kasus tertentu nek sing mati iku matine jihad fisabilillah utawa matine pas wayahe perang. Dadi matine mati syahid. Wong nek mati syahid iku ora didusi ya ora disolati. Soale iku kasus tertentu. Soale gedene iku dadi bukti jange nek nang akhirat. Makanya gak usah didusi, ya ora usah disolati, langsung dikubur. Lah Kanjeng Nabi ketika ngubur wong mati syahid pas waya perang wonten niku mantun perang Uhud ketika iku ngubure niku salah satune iku wong loro-loro pakaian siji. Dari kain kafan siji digawe isine wong loro. Iku wong mati syahid, tapi sebagian riwayat liyane langsung akeh. Maksudnya langsung akeh ku ono sing langsung lebih dari 2. Pokoknya sak cukupe. Soalnya kan wong mati perang kan akeh sak cukupe. Lah sing didhisikno dikubur sing ya apa? Kanjeng Nabi milih sing paling akeh apal Qur'ane. Ketika iku. Berarti sing paling akeh apal Qur'ane iku paling didhisikno ketika dilebokno nang kuburan. Soalnya iku wong mati syahid. Dadi ora usah didusi ya ora usah disolati. Iku pengecualian, tapi nek zaman saiki nek wis gak ono perang ngono kaya zamane Kanjeng Nabi, kaya saiki ya tetep papat niku. Ya didusi, ya dikain kafani, ya disolati, ya dikubur. Cara nek zaman saiki wong sing berjuang nang agamane Gusti Allah, ana hadis sing nerangno iku kan nggih mati syahid, tapi ku gak mati syahid kaya zamane Kanjeng Nabi. Dadi ya tetep didusi, disolati, ya tetep dikain kafani, ya dikubur. Ya nek zamane Kanjeng Nabi ngono melok perang ngono. Duka perang Uhud, duka perang apa sing ninggal iku mati syahid model ngoten niku gak didusi ya ora disolati. Soale getene iku mang sebagai bukti bahwa dia mati syahid. Jadi getene iku iso bersaksi jange. Makanya ora didusi, ya ora disolati. Wa an aliyin lan saking Ali, kala dawuh sapa Ali. Kala dawuh sapa Ali. Kala dawuh sapa Ali dawuh ing sami'tu midhanget sapa ingsun annabiyya ing nabi. Sami'tu midhanget sapa ingsun annabiyya ing nabi. Yaqulu hale dawuh sapa nabi. Yaqulu hale dawuh sapa nabi. Keliru ta. Yaqulu hale dawuh sapa nabi dawuh ing lataghalu aja nglarangake sapa sira kabeh. Ojo ngelarangake fil kafani ing dalem kain kafan. Nek dodolan kain kafan nek iso ojo larang-larang. Soalnya kain kafan niku digawe penghormatan nang ngene wong mati, penghormatan nang dunya terakhir untuk wong mati. Mane nek dodol umpama sampean dodolan, nek iso ojo mbadiake-ake lah. Fa innahu karena setuhune al kafan iku yuslabu den dedel. Apa al kafan? Syari'an hal enggal. Syari'an hal enggal. Rawi ngetake ing hadal hadis wa Abu Dawud. Begitu juga sama nek tuku. Kain kafan niku Mas nek umpama gak duwe dhuwit gak usah tuku sing larang-larang gak apa-apa. Engko ujung-ujunge nang kuburan ya didedel kan, dibuka kan. Nang alam akhirate lho nang ngene alam barzah. Wa an Aisyah lan saking Aisyah, kala dawuh sapa Aisyah dawuh sapa Isa dawuh ing anan nabiya setuhune nabi setuhune nabi ku kala dawuh sapa nabi laha maring Isa dawuh ing laumuti lamun mati sapa sira wadon kebeli ing dalem sadurunge ingsun Kanjeng Nabi la ghasal tuki mongko yekti ngedusi sapa ingsun ing sira wadon mongko yekti ngedusi sapa ingsun ing sira wadon mongko yekti ngedusi sapa ingsun ing sira wadon. Al hadisa nerusna sapa sira ing hadis utawa ikra al hadisa. Maca sapa sira ing hadis. Rawi ngetake ing hadal hadis sapa Ahmadu wa Ibnu Majah. Wa sahahahu lan ngarani sahih ing hadal hadis sapa Ibnu Hibban. Dadi wasiat model ngoten niku oleh. Dadi umpama sampean niku kepingin nek mati jange didusi bojomu gak apa-apa wasiatmu niku. Engko nek sampean mati dhisik engko
Kok nek Kanjeng Nabi ku mang ngandani Aisyah, nek awakmu mati dhisik timbangane aku, engko sing ngedusi awakmu aku. Lah sampean yo ngomong nang bojomu ngene ku gak apa-apa. Dik nek sampean mati dhisik, engko sing ngedusi sampean aku. Utawa sampean pesen engko umpama aku dhisik sing mati, engko nek pas wayahe ngedusi sampean yang ngedusi yo gak apa-apa. Dadi wasiat model ngoten niku gak apa-apa. Iku Kanjeng Nabi ngonten, sanjang nang ngene Aisyah. Nek sampean mati dhisik, engko sing ngedusi sampean aku. Tapi sing sedo kak Kanjeng Nabi dhisik sih. Boleh ora sida. Sing sedo soalnya Kanjeng Nabi dhisik timbangane Aisyah. Tapi umpama sampean wasiat ngene iku lho gak apa-apa, pesen ngene iku gak apa-apa. Nek sampean mati dhisik engko sampean sing tak dusi. Sampean tak dusi ketika sampean mati dhisik. Utawa sampean pesen aku nek mati dhisik engko dusana. Ketika ngedusi mayit iku mang dusana sampeyan sing ngedusi. Engko nek dadi wasiat kan ya otomatis sampean boleh ngedusi. Tapi umpama gak ono wasiat apa-apa, sing apik ya sing lanang ngedusi sing lanang, sing wedok ngedusi sing wedok nek ono wasiat. Nek ono wasiat ngoten niku baru luwih apik dilakoni wasiate nek mampu. Kan wasiat iku kudu dilakoni nek iso nglakoni. Kayak wasiat mati ku mang. Wa an Asma binti Umaisin. Wan Asma lan saking Asma binti Umaisin kala dawuh sapa Asma qalat anna Fatimata wan Asma binti Umaisin anna Fatimata stuhune Fatimah iku ausat wasiat sapa Fatimah wasiat ayu ghasilaha ing yen to ngedusi sapa ing Fatimah sapa Aliyun Ali wasiat model ngono iku ya gak apa-apa sapa Aliyun Ali rawu ngretake ing hadal hadis sapa Ad-Daruqutni Imam Daruqutni dadi cara wasiat model ngoten niku sampean wasiat nang bojone. Engko nek aku mati sampean dusi gak apa-apa. Kaya dene Fatimah wasiat nang ngene sahabat Ali. Mangke kula nek sedo riyin panjenengan ingkang ngedusi kula nggih. Jadi wasiat niku gak apa-apa. Dan umpama memang kenyataane sedone dhisik Fatimah, maka Ali sebagai bojone Fatimah diwasiati niku ya kudu nglakoni wasiate nek iso nglakoni. Maksudnya kan mungkin dilakoni wasiat itu nek mungkin dilakoni kudu dilakoni. Jadi nek Fatimah sedo dhisik ya Ali ngedusi utawa sampean wasiat model ngene ku gak apa-apa. Tapi umpama gak ono wasiat, maka sing apik sing lanang sing ngedusi sing lanang, sing wedok sing ngedusi sing wedok. Wa an Buraidah lan saking Buraidah fi qissatil Ghamidiyati ing dalam ceritane Nyai Ghamidiyah. Allati amaro kang perintah sapa nabiyyu nabi perintah birajmiha kelawan ngranjam Ghamidiyah fi zina krana zina. Dadi zina niku lak hate diranjam. Termasuk sing matine diranjam krana zina niku Nyai Ghamidiyah zamane Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa Buraidah dawuh ing summa amara ketika sampun sedone krana diranjam krana zina summa amara nuli perintah sapa Kanjeng Nabi biha kelawan Ghamidiyah fasulliya nuli den salati sapa alaiha Ghamidiyah wadufinat lan den pendem sapa Ghamidiyah Rawahu ngretake ing hadal hadis saha Muslimun Imam Muslim. Tadi kan ndodono nek mati krana diranjam utawa krana zina iku ya tetep disolati. Tapi Kanjeng Nabi gak gelem nyolati, ngongkon wong ngimami. Soale Kanjeng Nabi kan gak seneng sih wong umate iku nglakoni dosa gedhe. Dadi Kanjeng Nabi ketika ana sahabat iku mang nglakoni dosa gedhe terus mati. Mbok dosa gedhene iku misale bunuh diri utawa misale
zina misalnya dirajam terus mati, Kanjeng Nabi biasanya gak gelem nyolati. Kan dudono nek Kanjeng Nabi ora seneng nek ana umate nglakoni dosa. Apa maneh dosa gedhe, Kanjeng Nabi terus sampai gak gelem nyolati. Ngongkon sahabat lintune nyolati. Maksudnya nyolati ngimami nyolati niku. Kanjeng Nabi nyolati cuma gak gelem ngimami. Ketika kasusnya Nyai Homidiyah. Tadi kasusnya matine krana diranjam zina. Tapi ya tetep disolati kan dudono nek tetep disolati. Wong mati krana zina, sampean selingkuh misalnya, mari selingkuh mati. Kan zina kan selingkuh iku, awake bojone wong iku. Lah ngono mati tibae. Lah ngoten niku engko jasad iku disolati kagak ya tetep disolati. Tetep diusi, tetep disolati kan kafani ya dikubur. Wa an Jabir bin Samurah. Lan saking Jabir bin Samurah, kala dawuh sapa Jabir, dawuh ing utia den tekaaken sapa annabiyyu nabi den tekaaken birajulin kelawan nggawa wong lanang qatala kang mateni sapa rajul nafsahu ing awak dhewene rajul, dadi mati bunuh diri bi masyaqisha kelawan landepe jemparing dadi bunuh dirine ambek anak panah ambek jemparing. Ngonten ditekakno nang Kanjeng Nabi, maksudnya Kanjeng Nabi disuwuni nyolati gak gelem Kanjeng Nabi. Falam yusolli, mongko ora gelem nyolati sapa Nabi alaihi ing atase rajul, soale matine bunuh diri, makanya Kanjeng Nabi gak gelem nyolati. Kan Kanjeng Nabi ndudono nek mati ngono lho, mati gak api, mati sing gak oleh. Kan termasuk dosa gedhe kan bunuh diri niku. Makanya Kanjeng Nabi dikongkon nyolati gak gelem. Rawahu ngretaken ing hadal hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wa Nabi Hurairah lan saking Abi Hurairah fi qissatil mar'ati ing dalam ceritane wong wadon allati kanat kang ana sapa al mar'ah ana iku taqummu tukang nyapu sapa al mar'ah al masjida ing masjid faka'annahu fasala nulitakon anha sangking almar'ah sapa annabiyyu Kanjeng Nabi faqala nuli dawuh sapa sahabat dawuh ing matat wis mati sapa almar'ah faqala nuli dawuh sapa Nabi afala kuntum mongko ana ta ora ana sapa sira kabeh ana ta ora ana iku adai tumuni merwake sapa sira kabeh ing ingsun Faka'annahu mongko kaya setuhune sahabat iku sahharu milang-milang asor sapa sahabat amroha ing perkarane almar'ah Pakola nuli dawuh sapa nabi dawuh ing duluni nuduhna sapa sira kabeh ing ingsun ala qabriha ing atase kuburane almar'ah fadaluhu nuli nuduhake sapa sahabat ing Kanjeng Nabi fasalla nuli salat sapa Kanjeng Nabi alaiha ing atase almar'ah muttafaqun alaihi ay hada muttafaqun alaihi ay hada tegese utawi iki hadis iku muttafaqun dan sepakati apa alaihi hadis. Jadi ana wong wadon niku biasane nyaponi masjid. Terus manten-manten suatu ketika ditakokno nang Kanjeng Nabi, aku gak ketok wong wedok sing biasane nyapu nang masjid iku sih. Akhirnya sahabat jawab niku Kanjeng Nabi tiyangi sampun sedo. Kanjeng Nabi duka lho, awakmu kok gak ono sing kandha nang aku. Dadi Kanjeng Nabi koyo muring-muring, gak ono sing ngandani nek wong wedok sing biasane nyapu masjid iku sampun sedo. Awakmu ya apa sih kok gak ono sing ngandani aku sih ngono. Lah kan sahabat-sahabat iku gak ngandani Kanjeng Nabi krana nganggep nek pekerjaan nyapu masjid iku pekerjaan sing biasa ngono. Krana nganggep iku gak patek penting, makanya Kanjeng Nabi gak dikabari. Bagi Kanjeng Nabi ku sesuatu sing penting, sesuatu sing mulya.
pekerjaan nyapu masjid niku. Akhirnya Kanjeng Nabi sampai duka. Aku gak ketok wong wedok sing biasane nyapu masjid nang ndi. Niku sampun sedo Kanjeng Nabi kok gak ono sing pondo sing Kanjeng Nabi duka nang ngene sahabat. Awakmu gak ono sing ngandani aku sing nek wong wis mati. Jadi Kanjeng Nabi langsung ketika itu juga perintah nang sahabat. Wis nek ngono dodono kuburane nang ndi? Wis oleh pirang dino matine misale. Kalau wingi Kanjeng Nabi, ya apa sih awakmu gak ono sing ngandani aku? Wis ae dodono nang ndi kuburane. Akhirnya diterno sahabat kuburane, tutup kuburan Kanjeng Nabi nyolati wong wedok sing penggaweane nyapu masjid. Iku kan ndudono Kanjeng Nabi nek hormat. Kanjeng Nabi mulyakno. Salah satu pekerjaan yang mulia mungguhe Kanjeng Nabi, pekerjaan nyaponi masjid. Bahkan sahabat itu sampai didukani seneni Kanjeng Nabi krana kanuk sing ngabari ketika ninggal. Ketika ngerti langsung diparani kuburane disolati. Itu Kanjeng Nabi saking hormate. Jadi pekerjaan nyapu masjid itu ojo dibilang pekerjaan sing remeh. Soalnya itu nyaponi omahe Gusti Allah. Iku luwih mulya timbangane PNS. Ono PNS mati ambek ono tukang sing nyaponi masjid mati. Cara Kanjeng Nabi mesti budali sing nyaponi masjid. Umpama matine bareng. Iku budali sing iku. Soale mulya iku. Wa zadalan nambahi sawa muslimun Imam Muslim. Nambahi ing sumaqala nuli dawuh sapa Nabi. Sumaqala nuli dawuh sapa Nabi dawuh ing inna hadhil kubura. Setuhune ikilah kuburan. Iku mamluatun den kebai apane dulmatan petenge ala ahliya ing atase ahline kubur. Ala ahliya ing atase ahline kubur. Wa innallaha lan setuhune Allah iku yunawwiruha madangake sapa Allah ing ahlil kubur. Madangake sapa Allah ing ahlil kubur. Lahum krana ahliha, lahum krana ahliha. Bisolati kelawan salat ingsun. Bisolati kelawan salat ingsun. Alaihim ing atase ahliha. Ana riwayat liya ditambahi keterangan ketika itu wong sing biasane nyapu masjid niku kan Kanjeng Nabi hormat nyolati wonge. Tadi itu kuburan Kanjeng Nabi nyolati wonge kan gak apa-apa salat nang kuburan nek sampean gak menangi nyolati. Jadi misalnya kan kadang-kadang ono kiai tabunyai sedo. Kan kadang-kadang tibake sampean tutuk kono wis dikubur wisan. Lah iku carane sampean yo mara nang kuburan kok salat nang kuburan. Salat nang kuburan kan salate nek salat mayit iku lak yo gak kudu sujud rukuk sih, nek ngadep tok kan gak masalah kan. Salat nang kuburan, hormat nang ngene si mayit. Kanjeng Nabi ngoten niku wong-wong tertentu sing oleh penghormatane Kanjeng Nabi ku. Nah, salah satu nih wong sing nyaponi masjid, mungguhe Kanjeng Nabi pekerjaan yang mulia. Terus enten riwayat liya iku jarene kuburane iku mang kuburane wong wedok sing biasane nyaponi masjid iku mara dadi peteng. Akhirnya Kanjeng Nabi nyolati iku salah satu nih manfaate salate Kanjeng Nabi ndadekno padange kubur. Makanya aku tutup kuburan ini langsung sholat. Soalnya aku nguasi ahli kubur. Itu kuburannya dari peteng. Langsung disolati Kanjeng Nabi kuburannya langsung pawadang. Soalnya Kanjeng Nabi matur suwun nang ngene wong wedok iku mang. Soalnya biasa nih nyaponi masjid. Lah makanya Kanjeng Nabi hormat. Disolati Kanjeng Nabi iku ndadekno sebab kuburane padang. Wan Hudzaifah lan saking Hudzaifah. Anak Nabi setuhune Nabi, anak Nabi setuhune Nabi. Iku kana ono sapa Nabi. Takone kitab apa jarene? Wong kang takone, kitab Bulughul Maram. Iku kana ono sapa Nabi, ana iku yanha nyegah sapa Nabi. Iku yanha nyegah sapa Nabi. Nyegah anin na'yi saking aweh khobar mati, saking aweh khobar mati. Rahu ngeratake ing hadal hadis sapa Ahmad wa Tirmidzi wa hasanahu lan ngarani hasan sapa At-Tirmidzi ing hadal hadis. Jadi zaman biyen iki zaman jahiliyah, mboten zaman saiki. Zaman biyen wong jahiliyah Kanjeng Nabi ku nek ana wong mati, sing mati ku duduk wong muslim nggih, wong jahiliyah. Iku Kanjeng Nabi nglarang ngekeki kabar. Nek sing mati wong jahiliyah. Soale iku penggaweane wong jahiliyah biyen.
nek mati iku disebar-sebarno ngkei kabar. Cuma zaman sakniki nek mati padha wong muslim Kanjeng Nabi perintah, apa maneh sing mati wong apik iku dianjurno, sampean sebarno. Iku perintah Kanjeng Nabi. Dadi nek sing mati iku wong apik, wong muslim wong apik kaya kiai misale, ha iku anjurane iku sampean sebarno, sampean kei kabar. Dadi sampean sebarno saakeh-akeh. Tapi nek sing mati ku mboten wong apik, apa maneh duduk wong Islam, wis gak usah ngekei kabar. Wa an Abi Hurairah, lan saking Abi Hurairah, ana Nabi setuhune Nabi. Iku naa awe khobar mati sapa Nabi an-Najasiyah ing raja Najasi. Salah satu ning Kanjeng Nabi ku awe khobar ketika ana raja sing meninggal dunia. Raja Najasi fil yaumi ing dalem dina alladzi mata kang mati sapa an-Najasi. Alladzi mata kang mati sapa an-Najasi fihi ing dalem yaum, fihi ing dalem yaum. Wa kharaja lan metu sapa Nabi bihim kelawan sahabat, bihim kelawan sahabat. Ilal musalla maring nggon salat, maring nggon salat. Salat ghaib, fasofan nuli baris sapa Nabi bihim kelawan ngimami sahabat, bihim kelawan ngimami sahabat. Wa kabbara lan maca takbir sapa Nabi alaihi ing atase an-Najasi, ing atase nyolati an-Najasi, maca takbire arba'an kelawan papat, arba'an kelawan papat. Muttafaqun alaihi, hadza muttafaqun alaih. Hadza dikisi utawi iki hadis iku muttafaqun dan sepakati apa alaihi hadis. Tadi Raja Najasi itu Raja Tanah Habasia atau Habasa lah zaman ben. Raja Tanah Habasa. Lah iku kan gone ado, ambek Madinah kan ado. Tadi Kanjeng Nabi ngerti kabar nek Raja Najasi iku wong muslim. Cara raja wis mlebu Islam, katik membantu perjuangan Islam nang Tanah Habasa. Makanya Kanjeng Nabi dikabari nek Raja Najasi, raja muslim yo bantu perkembangan Islam, meninggal dunia ketika dino iku mang. Kanjeng Nabi langsung ngekei kabar nang ngene sahabat-sahabat. Lah iku salah satu dasar hadis sing digawe tendensi ulama-ulama nek ana sing mati wong muslim wonge kok wong apik, apa maneh kiai sing mati koyo wong apik iku dianjurno, disebarno kabare. Beritane sebarno sakake-akeh. Nek sing mati ku wong apik, wong muslim. Kaya Kanjeng Nabi nyebarno berita kematiane Raja Najasi, Raja Habasa. Soale ku muslim, yo bantu perjuangan Islam. Wonten-wonten Kanjeng Nabi krana gak iso teko nang kono salat ghaib. Kanjeng Nabi salat nang musala nang ngene nggon salat ngimami sahabat-sahabat ngejak salat digawe nyolati Raja Najasi. Berarti kan salat ghaib. Wa Ibnu Abbasin, tapi nek iso teko ya luwih apik iso teko, nek gak iso teko ya salat ghaib. Wa Ibnu Abbasin lan saking Ibnu Abbas, kala dawuh sapa Ibnu Abbas. Dawuh ing sami'tu midanget sapa ingsun, sami'tu midanget sapa ingsun annabiyya ing nabi, annabiyya ing nabi. Yaqulu hale dawuh sapa nabi. Dawuh ing mamin rajulin ora ana utawi wong lanang muslimin kang muslim ya mutu kang mati sapa rajul fayaqumu nuli jumeneng ala janazatihi ing atasi jenazahe rajul sapa arbauna wong 40 apane rajulan wong lanange la yusyrikuna hale ora nyekutokake sapa arbauna billahi kelawan Allah syai'an ing suwiji-wiji iku illa syafa'ahum angin paring pitulung ing arbauna rajulan sapa Allahu Allah fihi ing dalam rajul Rahum retakan ing hadal hadis wa muslimun imam muslim. Tadi ketika ana wong mati nang kono iku mang ana wong 40 sing nyolati utawa sing bersaksi, minimal sing bersaksi. Nah iso ya sing nyolati.
ana wong 40 iku mang wong muslim sing boten tau musyrik, gak tau menyekutukan Allah, maka iku iso dadekno sebab manfaati nang ngene si mayit, iso dadekno sebab oleh pitulunge Allah. Sapa sing oleh pitulung? Khususe si mayit. Dadi nek sampean mati kok disolati wong 40 iku mang gak tau musyrik nang Gusti Allah, iku dadekno sebab oleh pitulung. Ya pitulung bagi wong 40 iku mang jangkene mati insyaallah ya ditulungi. Soale gelem nulungi wong sing mati. Gelem bersaksi ya gelem nyolati wong sing mati. Lah iku ndadekno sebab oleh pitulunge Gusti Allah, iku dawuhe Kanjeng Nabi. Dadi nek ana wong 40 sing bersaksi nyekseni sampeyan iku wong apik nyolati sampeyan, oh manfaate akeh bagi si mayit itu khususe. Jadi dadekno sebab oleh pitulunge Allah. Iku nek ana wong 40 apa maneh lebih dari 40. Lah kaya nek sing mati kiai kan luwih teko 40 nyolati. Sampai ewon nyolati. Dadi fa insyaallah ya dadekno sebab oleh pitulunge Allah. Wan Samurah lan saking Samurah bin Jundub. Kala dawuh sapa Samurah? Dawuh ing sholat itu sholat sapa ingsun waraan nabi ing dalam burine Kanjeng Nabi. Waraan nabi ing dalam burine Kanjeng Nabi. Sholat alam raatin ing atase wong wadon. Alam raatin ing atase wong wadon finifasiha ing dalam waktu nifase. Mar'ah atau imra'ah. Faqala nuli dawuh sapa nabi wastoha ing dalam. Faqama nuli jumeneng sapa nabi. Jumeneng wastoha ing dalam tengai imro'ah ing dalam tengai imro'ah muttafaqun alaihi ay hada muttafaqun alaih ay hada tegese utawi iki hadis iku muttafaqun dan sepakati apa alaihi hadis. Jadi suatu ketika Kanjeng Nabi ku ngimami sing mati ku wong wedok iku mang posisi nifas wonten ketika meninggal dunia ya. Lah Kanjeng Nabi niku ngadeg nang tengah-tengah utawa meskipun mboten ispas pokoke mayite wedok sampeyan nek dikon ngimami niku sampean kencengo tengah-tengah niru Kanjeng Nabi. Dadi tengah-tengahe si mayit. Niku nek mayite wedok. Wa ana Aisyah lan saking Aisyah. Kala dawuh sapa Aisyah? Dawuh ing wallahi demi Allah. Laqad shalla yakti teman-teman nyolati. Laqad shalla yakti teman-teman nyolati aja dimaknani sholawat. Yakti teman-teman nyolati, pokoknya nek disandarno nang ibadah iku salat maknane, sholai. Nek nang Kanjeng Nabi sholawat. Nek nang malaikat istighfar, nang Gusti Allah rahmat. Nek nang padha-padha menungso sholai iku maknane doa. Laqad shalla yakti teman-teman nyolati, pokoknya nang ibadah. Sapa Rasulullah utusane Allah, alabnai ing atase anak lanang alabnai baidoa ing atase anak lanang lorone Nyai Baidoa ing atase anak lanang lorone Nyai Baidoa jenenge Sahal ambek Suhel jenenge anake sing disolati sing sedo niku disolati fil masjidi ing dalam masjid roh ngratake ing hadal hadis saha muslimun imam muslim jadi disolati nang jero ning masjid. Nek gak dikai contoh ngono kan gak ngerti hukume sampean. Tadi ya apa nek cara nyolati mayit nang jero masjid oleh tak gak oleh. Kanjeng Nabi tahu nyolati Sahal ambek Suhel anake Nyai Baidoa nang jerone masjid. Jadi gak apa-apa disolati nang masjid gak apa-apa nek ana wong mati. Wan Abdurrahman bin Abi Laila lan saking Abdurrahman bin Abi Laila. Kala dawuh sapa Abdurrahman bin Abi Laila dawuh ing kana ana sapa Zaid bin Arqam. Ana iku yukabiru maca takbir sapa Zaid bin Arqam. Ala jana izina ing atase pira-pira jenazah kita arbaan kelawan petang takbiran. Sakliyane takbire niat imang takbire salat. Berarti maca takbir ping 4 pas salat jenazah. Tapi ana sing 5 barang. Sing umum 4. Wa annahu lan setuhune Zaid bin Arqam iku kabaro maca takbir sapa Zaid bin Arqam ala janazatin ing atase jenazah.
khomsan kelawan 5. Suatu ketika ana sing takbir ping 5 ditakokno akhire. Kan umume nek salat mayit niku kan takbire ping 4. Lah ketika iku ana sing salat takbire ku ping 5. Gak melok umume. Dene ditakokno. Fasal tuhunu ditakon. Ditakon sapa ingsun ing Zaid bin Arqam. Ketika iku sing dadi imam Zaid bin Arqam. Pakola nuli dawuh sapa Zaid bin Arqam. Ketika Zaid bin Arqam ditakoni wong-wong, jenengan kok takbir ping 5 biasane lak ping 4. Zaid bin Arqam jawab, karena ana sapa Rasulullah utusane Allah, ana iku yukabbiruha. Maca takbir sapa Rasulullah ing jenazah kelawan 5. Maca takbir sapa Rasulullah ing jenazah kelawan 5. Aku ngene iki niru Kanjeng Nabi, soalnya Kanjeng Nabi tahu takbir ping 4 ketika nyolati wong sing mati. Jadi pernah dicontohno Kanjeng Nabi ping 5. Lah biasane iku ditambahi donga. Cara nek ping 5, kan nek ping 4 ya sesuai kaya biasane iku. Lah kok sing takbir ke-5 iku biasane isine doa khusus si mayit. Jadi gak apa-apa soalnya pernah dicontohno Kanjeng Nabi. Meskipun praktek sing paling akeh ya kaya umume ping 4 niku. Wan aliin lan saking Ali, annahu stuhune Ali iku kabaro maca takbir sapa Ali ala Sahl bin Hanifin ing atase Sahal bin Hanif. Bahkan sahabat Ali ku pernah nyolati mayit itu takbire sitan kelawan 6 sampai ping 6 tambahan. Waqala lan dawuh sapa Ali. Alasane untuk mulyakno si mayit. Innahu stuhune soale Sahal bin Hanif iku Badariyun, ahli perang Badar. Soalnya iki ahli perang Badar. Makanya takbiri tak tambahi ping 2 kali, kan umumnya 4 tambahi 2, ping 6 totale. Sebagai penghormatan nang ngene Sahal bin Hanif, soalnya wonge ahli perang Badar. Tapi nek sampean wis melok umume ae. Melok riwayat sing paling akeh. Takbir ping 4 cara dikongkon ngimami. Sakliyane takbiri salat. Roh ngretake ing hadal hadis sapa Said bin Mansur. Wa asluhu lan utawi asale hadis iku fil Bukhari ing dalam Imam Bukhari. Wa an Jabir lan saking Jabir, kala dawuh sapa Jabir, dawuh ing kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana iku yukabiru maca takbir sapa Rasulullah. Ala jana izina ing atase pira-pira jenazah kita. Maca takbiri arbaan kelawan ping 4 niku sing umum. Waya qra'ulan maca sapa Kanjeng Nabi bi Fatihatil Kitabi kelawan Fatihatil Kitab fit takbiratil ula ing dalam takbir kang awal. Takbir pertama Fatihah wis kaya umume niku biasane. Roh ngretake ing hadal hadis sapa Asy-Syafi'i bi isnadin kelawan sanad dhaifin kang dhaif. Wa antalha maksudnya iku Fatihah itu dilebokno takbir pertama ketika itu. Iku hadis itu dhaif. Wa an Talha bin Abdullah bin Auf qala dawuh sapa Talha, "Sallaitu salat sapa ingsun khalfa bin Abbasin ing dalam mburine Ibnu Abbas. Salat janazah ala janazatin ing atase jenazah. Faqra'an uli ngucap sapa Ibnu Abbas. Tawa maca sapa Ibnu Abbas. Fatihatul Kitabi ing Fatihatul Kitab, maca Fatihah. Pakolan nuli dawuh sapa Ibnu Abbas dawuh ing litak lamu. Dadi pas wae nyolati jenazah iku gawe Fatihah, maca Fatihah. Terus Ibnu Abbas dawuh litak lamu ngertiyo sapa sira kabeh. Anahas tuhune Fatihatul Kitab, maca Fatihah digawe salat jenazah. Fatihah iku sunnatun sunnah. Beda ambek Fatihah pas wae salat fardu kan wajib Fatihah. Salat jenazah Fatihah sunnah. Dawuh Ibnu Abbas ngono. Maca Fatihah iki sunnah dawuh Ibnu Abbas. Roh ngretake ing hadal hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Wa an Auf bin Malik lan saking Auf bin Malik. Kala dawuh sapa Auf bin Malik dawuh ing salat sapa Rasulullah utusane Allah, salat ala janazatin ing ngatasi jenazah. Fa hafidtu nuli apal sapa ingsun min du'aihi saking dungane Kanjeng Nabi. Dungane Allahumma do Gusti Allah wis kaya umume. Cuma niki rada lengkap lah dungane. Allahumma do Gusti Allah ighfir mugi ngapura sapa Tuhan lahu maring mayit.
Iku nek mayite wedok sampean ganti dhamire laha. Nek mayite lanang Allahumma ighfir lahu. Nek mayite wedok Allahumma ighfir laha. Iki dungane Kanjeng Nabi. Warhamhulan nek iso ya sampean gawe donga iki luwe apik, luwe lengkap soalnya. Biasanya kan Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu mek ngono tok kan. Dene sampean lengkapi ya tambah apik. Warhamhulan mugi paring rahmat sapa tuan ing mayit. Wa'afihi lan mugi marasake sapa tuan ing mayit. Wa'fu mugi ngapura sapa tuan anhu saking mayit. Wa akrim lan mulyakaken sapa tuan nuzulahu ing panggonane mayit. Wasik lan jembarake sapa tuan padkhalahu ing gone mayit, ing nggon mlebune mayit maksude kuburane. Wa silhu lan mugi basuh sapa tuan ing mayit bil mai kelawan banyu, wasalji lan salju wal barodi lan banyu embun. Ana hilan bersihake sapa tuan ing mayit minal khotoya saking pira-pira keluputan kama yunaqi kaya alaiden kama yunaqqa kaya alaiden bersihake apa saubu al abyadu pakaian kang putih minat danasi saking reget wabdil hulan ganti sapa tuan ing mayit daron ing omah ganti daron ing omah khairon ing kang luwih bagus min dari tinimbang omahe mayit nang dunya tinimbang omahe mayit wahlan lan ahli khairon ingkang luwe bagus min ahlihi tinimbang ahline mayit. Wadkhilhu lan manjengake sapa tuan ing mayit al jannata ing swarga. Al jannata ing swarga. Waqih lan mugi ngreksa sapa tuan ing mayit fitnatal qabri ing fitnah ing dalam kubur. Ing fitnah ing dalam kubur wada bin nari lan siksane neraka. Rahung retake ing hadal hadis wa muslimun Imam Muslim. Dadi nek iso donga iku paling apik iku dongane sing sangka Kanjeng Nabi hadise sahih iku luwih apik timbangane dongane sing sampean diijazahi kiai misale. Dadi nek iso nek sing sampean gawe donga iku donga-donga sing lafate padha ambek diucapno Kanjeng Nabi iku luwih afdol, luwih utama. Wa an Abi Hurairah wa lam syabab.